Padeng sungkang tumiling angulati puspita kang medmendae warni mitring taman Kakang Semar. Kula wonten timbal ingkang adawuh, Gus. Kakang aku kelangan lacak ana madyan ing alas Wonomarto. Kelangan lacak kados pundi? Pisah kelawan Kang Mas Bratasena. Aku krungu pawarta jare Kang Mas Bratasena. Kena paekaning Gandharwa. Kang Mas Bratasena mbuh tumekaning pati apa isih waluya Kakang, aku ora bisa nyumurupi. Soroting pandan sumula amadangi jroning pasareyan ngenani wadon remu-remu kalingan ngrangan sang manah kong sumungken guling sang kakung rapo alon muwo sira baboyayi maneman piratentik brantoyan tadah runtik ulun tadah runtik ndara kula Den ampun kuwatos bab perkawis pejah gesang kala wau nadyan panjenenganipun Ndara Permadi pisah kaliyan ingkang Ngaraka. Pun Den. Kula pitados Kang Ngaraka taksih sugeng. Mengkono ya Kakang. Nggih. Ya Kakang yen to pancen kaya tutno aku jantraku. Nggih. Ayo dolen nawa garing Petruk lawan kowe Bagong aja nganti keri ndaramu. Kiri-kiri Bangkenya ler praboto abang kawagar manguwuh ing mungsuh amin lawan anggero srujring manabda Katyoyun Hanubru Ladalah ora lidok ujare wong daplok. Iki mesti tunggal tak sawangsa kowe ing Dirgantara mencorong cahyane manter tejane nyodo lanang isin yen aku ndisiki takon
tibani Jalasutra tampang kencana kepigut kowe Gus. Mareka den prayitna menira ririh eka bali titiyane gandayane Pak apa piye kowe iki tanggung jawabmu tanggung jawab apa Ndara Permadi keneng kepikut sing ikut sapa iki mau aku weruh sak kelibatan eneng pendhita nyandang anggone pendhita ning praupane buta nibake jala saka dhuwur Ndara Permadi keneng kejala dipuntir kepikut sedadel wujude buta sandangane pendhita menungso ra tatanan kae Kliwat piye? Kowe kira partek apa senengane kondisi ora? Jare eneng buta nyandang anggone pendhita. Endi menungsane? Piye? Wonge ya kuwi. Apa? Wonge ya kuwi. Ayo pelek. Wonge yo kuwi. Kupingmu bosok. Senengane. Wong ki mbok yo ngrumangsani. Wah, budak ngono nekat ora. Kuwi lho wonge. Kene, mundur. Kowe to? Kowe sing nyolong darahku. Mbok anggap Semar ki ora ngerti karo dapurmu ngono iya? Kowe mbodhokke karo Semar. Iya? Dupah aku wis tuwek, aku mbok sepelekke ngono iya?
kepiye? Pak kliwat. Bapak nek nesu kaya ketoprak. Karepmu kepiye? Anggepmu apa? Apa kowe njaluk tak? Kowe nganggep bodho karo aku. Aku wis ngerti karo kowe. Kowe jenengmu mbiyen Jempilawuk. Kowe Jempilawuk, kowe ketrima uripmu jaman semono, kowe iso ngrewangi karo Bathara Indra. Gandeng tresnane karo Bathara Indra, kowe dikeparengake suwita karo Bathara Indra. Kowe saiki dadi resi. Derajatmu wis meh kaya setengah dewa. Resi. Kowe diwenehi tetenger Anggara Parna. Ya apa ora? Ayo, ndaraku mbok balekke ora? Permadi mbok balekke ora? Kowe tak jane tak laporke karo bosmu apa piye? Ya. Kowe jane tak laporke karo Bathara Indra ngono. Semar ora wedi. Aduh, nyun pangapunten Kyai. Leres menapa ingkang paduka dawuhaken kula pun wilawuk. Rening kula menika caket kaliyan pukulun Mang Bathara Indra panjenengan kula pun parengaken suwita kaliyan panjenenganipun. Terus kuwi jenenge sapa? Wilawuk biyen. Alah kowe ta, Wuk. Kowe gajeke iki ra biyen sing ngejot batal kae to. Oh ya kuwi wonge. Coba ditenapane klambine ya kok ngono kuwi. Lah sajeke urip ya ora salin kowe iki kok. Ngawur wae ora. Ayo. Ndaraku Permadi mbok balekke ora. Yen nganti Ndaraku Permadi getek ciri, aja takon dosa. Mboten, Kyai. Sewu lepat diagung pangaksama Paduka Raden. Dene kula damel kaget ing penggalih Paduka Raden Permadi. Kowe kuwi sapa? Kula Anggara Parna. Kula menika pujangganing Karaton Ngendraprasta. Lebeting wana. Wana Marta menika wonten adeging negari ingkang nami Ngendraprasta yasanipun pukulun Mang Bathara Indra. Yasanipun negari menika sareng kaliyan madegipun negari Ngastina sepisan. Mengkono perempuan inggih. Nah, dawuhipun pukulun Sang Mang Bathara Indra, tembinipun negari Ngendraprasta menika badhe dados papaning para satriya ingkang mahambek sadu budi. Saking petang kula nggih namung Paduka Raden Permadi. Mila dinten menika kula badhe ngaturaken tali asih kaliyan Paduka Raden Permadi. Menika inggih pusaka paringanipun pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Mustikaning negari Ngendraprasta monggo Raden kula aturi nampi. Penemban kula wonten dawuh Raden. Pusaka telu iki apa wae? Raden ingkang wujud sela. Wujudipun pethak menika dipun mestani sela timpuru inggih watu timpuru. Daya pangwaosipun sinten ingkang ketaman pengabaraning Gandharwa panjenengan usap mawi watu timpuru tartamtu badhe waluya temah jati jati temah mulya. Menika wonten jubung lebetipun wonten lisah dipun wastani lisah pranawa.
menawi panjenengan tetesaken netra paduka badhe priksa wujuding Gandharwa ingkang wujud sada saler menika dipun wastani Oyot Bayura. Menawi panjenengan sampun priksa wujuding Gandharwa kula aturi nyabet Oyot Bayura tartamtu badhe mlajeng boten pantun badhe nadhahi mengkono penemban. Inggih Raden, namung perlu kawuningan jin menika inggih boten sedayanipun awon wonten saperangan ingkang sae sami kaliyan manungsa. Iya, lan kaping kalihipun pusaka menika namung mujudaken pirantos lho Raden, pirantos paduka netepi dharma-dharmane kasatriyan. Nanging sedaya kala wau nadyan menika pusaka ampuh nanging kawon kaliyan adiling kodrat. Menawi kodrat sampun datengi pusaka menika mboten dayani menapa-menapa. Iya penemban. Tak tampa kang dadi pangandikamu. Sampun Raden, kula aturi nglajengaken anggen paduka nindakaken dharmane kasatriyan babat Wanamarta sampun dumugi wancinipun. Negari Watana kawarsa inggih Cintaka Praying Indra Prasta kedah kababar. Iya mung bayaku bakal ngupadi kawan kadang werda Kang Mas Bratasena. Raden, inggih persajan kemawon. Kang Raka Raden Bratasena kenging kemayaning Gandharwa. Kula aturi ngusadane watu timpuru menika. Tartamtu badhe waluya temah jati, jati temah mulya Raden. Mulat-moro Sarajuna esmuka manungsanira sawangnya gendre memanis liringe dikamantyan kengicing ujwa kungat Kang Mas sesembahan kula Kang Mas pepunden kula mboten nyono menawi paduka Kang Mas nandhang katriwandan ingkang kados mekaten. Wah jlamprung Permadi isip sembire mati aku Permadi sampun waspatos sing penggalih Kang Mas kula ingkang badhe ngusadani paduka Kang Mas.
nyata laruta saking kutha Sangkuru kula yen tanamu tusa sang Sri wah permati jebul kowe entuk pusaka sing ampuh titik bisa maluyakake karo aku estunipun ingkang saged maluyakaken menika sanes kula menika peparing saking Gusti ingkang akarya jagat ambuh bilih sampun dumugi kala mangsanipun Kang Mas Bratasena kedah waluya temah jati yo yen to panjenengan nerusake anggone padha nindakake dharma nganti kendho rasane atimu Mangos wong ngambreng